Rahayu. Jangan lupa subscribe, like, komen, and share serta sodok loncengnya. Rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Sugeng siang para sutresna ingkang mulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet channel ingkang tansah berbagi kaweruh, ingkang tansah berbagi pangerten, ingkang tansah berbagi pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran luhur, terutama ajaran Wahyu Panca Gaib dan ajaran ilmu hakikat. Mugi ing pepanggihan wonten siang menika para sutresna sekeluarga tansah pinaringan anugrah kang langkung agung saking Gusti Ingkang Maha Kuwaos, sehingga panjenengan sekeluarga tansah saged nyukuri sedaya nikmat anugrah ingkang sampun kaparing dening Gusti Ingkang Maha Kuwasa dumateng kita sekeluarga, sehingga kita tetap saged anggarahaken rasa syukur kita dumateng Gusti Ingkang Maha Suci kelawan tetep numindakaken sedaya perintahipun Gusti Ingkang Maha Kuwaos lan anebi sedaya larangan-laranganipun Gusti Ingkang Maha Suci, sehingga gesang kita ing alam donya sekeluarga tansah saged tentrem tentremaken liyan, tansah saged maringi manfaat kelawan liyan, dan kita saged anebi tumindak ingkang luput. Para sutresna ingkang minulya, ing wonten siang menika kita sampun mancik edisi bahasan 036 ingkang mundhut tema cara praktis ngeji kuncara kamahananine kunci. Mugia bahasan kita ing edisi 036 menika tansah saged anatosaken manfaat niguna lan mahanan dumateng kita sekeluarga, sehingga kita sekeluarga tansah saged nampaki gesang wonten ing alam dunya kanthi temen-temen yang temenan jembarin penggalih lan tentrem lan nantremake. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kita badhe miwiti bahasan ing edisi kados kepungkur tansah kita gecolan ngilingi dhateng kuncinipun piyambak-piyambak kelawan ngresepaken sesarengan saderenge bahas babagan ing edisi 036 menika supados saged tetep jinangkungan dening pangestunipun Rama, tetep tansah pareng jinangkungan anugrah ingkang agung saking Gusti Ingkang Maha Suci, sehingga bahasan awal hingga akhir saged tetep pinaringan kanugrahan hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita sesarengan ngresepaken kuncinipun piyambak-piyambak secara sesarengan. Sumangga Gusti Ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti Ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, rahayu, rahayu tentrem. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kagem ngresepaken kuncinipun piyambak-piyambak secara sesarengan kala wau kangge miwiti bahasan 036 menika. Muga bahasan awal hingga akhir tansah pinaringan jinangkungan anugrah saking Gusti Ingkang Maha Suci. Pados bahasan kita tetep saged netasaken manfaat migunani lan mahanan dumateng gesang kita sakeluarga lan sinten kemawon ingkang purun ngempakaken menapa ingkang kita bahas ing edisi 036 menika. Pramila monggo kita enggal miwiti temanipun inggih menika cara praktis ngeji kuncarane kamahananine kunci. Para sutresna, lampah Wahyu Panca Gaib khususipun numindakaken lampah kunci menika ateges laku pinuju kumpul nunggal suci, ya kuwi laku njingglengake satu kesatuan sakabehing suci. Bisa ugi menika kang sinebut lampah manunggaling kawula Gusti, ateges sifat-sifatipun Gusti sampun saged katindakake dening kawulanipun, sehingga lampah menika inggih sinebut
gemblenge jinglenge satu kesatuan sakabehing suci terkuncarake dhateng tumindak lan tamanduk kita inggih menika ngagem panca laku ing tumindak sakbendinanipun. Mila para sutresna pitakonipun lajeng piye carane mangerteni tandane laku kita para kadang para putra bisa saged nunggal dadi kesatuan sakabehing suci dumateng tumindak lan tumanduk kita gesang wonten ing alam donya menika saged sumunar kuncarane ing panca laku kita saben dinten. Para sutresna sumangga diwigatosi lamun kagem jawab pitakonan kala wau inggih menika kita kedah tansah nata manah nata niat jembaraken penggali langkung rumiyin ngetrepake rasa jati kita kedah kagungan patokan ukuran tanda-tandane kapriye seseorang utawi pawongan menika kamahanan kunci ingkang sampun dilampahaken menika sampun trep njur metu sumunar kuncarane menika kados kapriye. Para sutresna wonten ing menika uga maringi tanda-tanda sinten kemawon ingkang sampun lampah kunci tanda-tandane dos pundi sampun sumunar kuncarane inggih menika metu kuncara kesuciane dhateng tindak lan tumandukipun tanda tuminipun kados pripun. Ingkang pertama saged kuku aturaken priyantun ingkang sampun nindakaken lampah kunci menika menawi kuncarane kemahananipun sampun sumunar nresep dhateng rasa jatinipun lajeng saged ditumindak tumandukaken dhateng panca lakuipun keseharianipun. Mangke ingkang pertama tanda-tandanipun priyantunipun menika saged ketingal tenang, sareh, kalem solah bawanipun. Nemahi kahanan apa wae, kahanan ingkang disenengi apa ora disenengi, tansah tetep panggah tenang, sareh lan kalem dalam mewastkitani kahanan kala wau. Lajeng priyantunipun inggih boten uwas, inggih boten wedi marang sapa lan apa wae. Tanda-tanda sampun tenang, sareh, kalem inggih priyantun ingkang sampun trep mahanani kuncinipun tanda-tandane lintunipun inggih boten kagungan uwas, wedi marang sapa lan apa wae. Nanging ora sombong, ora adigang adigung, adiguna, ora mentang-mentang. Mila wonten tanda ing nomor setunggal niki priyantun ingkang sampun medal kuncara mahanani kuncinipun inggih menika salah bawahipun tansah tenang, kalem, sareh lan ora wedi marang sapa lan apa wae. Mila priyantun ingkang sampun saged ngraosaken mahanani kunci menika inggih menika tansah medal sedaya kuncara berbudi bawa laksanaipun. Salah setunggalipun contonipun nggih kangge ngejinipun saumpamanipun priyantun ingkang sampun mahanani ketingal napa mboten yen dieleki wong, difitnah, dimusuhi lan sepetunggale menapa kala wau priyantun tasih saged tenang, kalem, sareh tur isih bisa berbuat becik, jujur, sabar nrimo tresna welas asih tur ikhlas kanthi ngalah numindakake lakune bendinane. Nah menika tanda-tandanipun ingkang kaping setunggal. Kamila kangge ngeji kala wau kita bersani posisipun priyantunipun dumateng tengah keluargaipun kados pundi, tenang kalem sarehipun kados pundi, jejekaken jujure, sabare, nrimane, tresna welas asine tur ikhlas kanthi ngalah tumindakipun. Menika saged dipun titeni tanda-tandane. Ingkang paling gampil nggih menika cara tampil, cara berbuat, cara bersikap, cara berucap dengan tenang, kalem, lajeng berbudi bawa laksana. Apa ae pengucapane iso nyejukno nentremake marang liyan. Apa sing ditindakake kan tansah ketok tenang, kalem, sareh, ora kemrusu lan ngadepi apa sapa wae ora duwe wedi, ora ragu-ragu tapi ya ora sombong. Nah menika ingkang tanda-tanda kaping sepisan, kaping sepindhah. Ajeng kaping kepindhone tanda-tanda
priyantun ingkang sampun kuncara mahanani kuncine menika sampun resep dhateng rasa jatinipun, inggih menika ora bisa kena serangan-serangan jahat, baik menika guna-guna, tenung, santet maupun senjata tajam, senjata api, sato galak lan alam sepetunggalane. Menika boten saged kenging. Amargi menapa? Satu kesatuan sakabeh suci menika sampun menunggal, sampun sumresep dumateng jiwa raganipun priyantun kala wau. Sehingga ingkang tandha kaping pindho menika menawi cara ngejinipun bisa dipun walikke mawon kahananipun. Ingkang paling gampil inggih menika saumpami priyantun kala wau diajak dhateng wana. Menika boten kangge jabya nggih, namung kangge tanda-tanda ngeji kuncarane mlebet napa mboten. Ya, wonten-wonten niku kathah kahanan sato galak, baik sawer napa sato galak lintunipun. Nah, ingkang gamping madosi menika sawer inggih menika ula. Nah, piyambakipun menawi ngadepi ula panjenengan suwune nresepaken kunci menapa mboten ngangge ditresepaken ngeling kunci samawon sampun menunggal. Dados kantun nentremake sawer kala wau. Amun sampun tentrem penyantengga mboten ngantos 7 detik sawer kala mesti minggir ngedohi. Lan wonten bedane sawer menika ngedohi cara alami dengan ngedohi dengan cara seperti menghormati priyantun ingkang lampah kunci kala wau. Biasanipun mantun noleh dilu noleh natang priyantun kala wau lajeng ngluyur kalem-kalem ngoten. Lan contoh ingkang lintunipun menawi dhateng tempat-tempat angker, tempat-tempat wingit, priyantun ingkang kuncarane kunci sampun mahanani para lelembut makhluk-makhluk halus kala wau saged mujud ngetoki nanging boten saged ganggu. Namun menawi ditingali makhluk-makhluk kala wau tetep hormat, malah mandeg jajar-jajar ing pinggir biasanipun. Kados ningali biasane wonten 2 tujuan makhluk haluse pingin disempurnakake. Ingkang kaping kalih makhluk halus kala wau pingin hormat dhateng priyantun ingkang kagungan kuncara kunci kala wau. Nah, menika ingkang gampil dipun buktekaken. Monggo panjenengan mlebet tempat ingkang wingit, nanging panjenengan boten kangge jabya, panjenengan ngresepaken kunci tujuane pertama kangge nyampurnakaken sedaya makhluk gaib ingkang wonten ngriku. Ajeng kaping kalih panjenengan wanci nguncarakaken kunci kangge sedaya makhlukipun Gusti. Pramila menawi wonten perwujudan muncul menika ateges perwujudanipun namung kalih pilihanipun menawi boten nyuwun dipun sampurnakaken piyambakipun ngetok kangge hormat dhumateng tiyang ingkang nyepeng kunci kala wau. Menapa nika saged dibuktekaken gampil, sangat gampil panjenengan tindak dhateng wana ingkang paling angker. Senasa medal perwujudan napa mawon makhluk halus arupi napa kemawon termasuk suluman, mangke penampakan mereka itu hanya 2 tujuan. Satu ingin disampurnakan, yang kedua hormat. Itu saja. Nah, ini senyampang musimnya eksplorasi, penyelam boten pertados nyari teman-teman yang terbiasa eksplor makhluk-makhluk gaib nyenang dampingi, menawi penampakan pun medal. Malah biasanya menawi dieksplor sengaja, yang satu itu ingin mencoba makhluk halus, kalau kita dampingi makhluk halus itu nampak itu mewujudkan itu ya tujuan cuma 2 itu tadi, ingin kita sampurnakan, yang kedua cuma hormat. Nah, biasanya kalau orang ekspor kita dampingi, dia akan berkurang menapa kekuatannya untuk menghadapi makhluk halus kalau wau. Nah, ini paling gampang kita buktikan. Untuk membuktikan, cari salah satu teman atau yang punya kenalan yang biasa eksplor makhluk-makhluk halus, kita dampingi, tapi kita tetap meresepaken kunci kagem kalau wau, nyampurnakan. Yang kedua, kita memberikan kuncoro kita kepada makhluk halus yang ada di situ supaya mereka tetap bisa tentrem. Dan biasanya orang yang kita dampingi ilmunya tidak akan keluar atau tawar secara otomatis, mereka bukan kehendak kita. Nah, itu cara yang paling mudah untuk membuktikan bahwa kunci kita sudah mahanani atau tidak. Bukan untuk jabyo ya, ingat, semua tergantung niat kita. Kalau niat kita bagus, akan keluar seperti itu. Dados menawi priyantun ingkang kuncara kuncinipun sampun mahanani, kalau kepanggih makhluk halus, malah kita kalau bisa kirim kunci untuk tujuan
menyempurnakan. Setelah kunci kita paweling lajeng kita mijil untuk menyempurnakan makhluk halus yang ada di situ yang masih ngambrah-ngambrah, artinya gentayangan. Sehingga bibar kita kirimi kunci dan kita sampurnake, mereka akan pamit dengan santun dan sopan. Menghilangnya juga cara yang sopan. Dan ini jangan sampai lupa, biasanya kalau sudah sampurna dia untuk menghilangkan tanda bau yang wangi. Tandanya dia sudah minimal sudah terampuni atau tersampurnakan. Nah, khusus untuk sawer atau satu galak yang lain sama. Kalau kita patrap kunci tujuannya untuk mentermake makhluk yang itu tadi, kita tanpa mijil itu sudah otomatis. Apalagi dibaring dengan pauling dan mijil untuk nentremake. Tidak sampai 7 detik setelah kita nentremake pasti dia akan berlalu dengan cara yang sopan, nengok ke kita dulu. Cobi penjenengan praktekaken. Ini untuk salah satu membuktikan, merasakan bahwa kunci yang kita lakukan itu sudah tepat atau tidak. Semua tergantung ponco laku yang kita lakukan itu sudah disiplin atau tidak. Dados para sutresna, monggo kita lampah menika kedah kagungan gecolan kagem ngukur lan ningkataken daya mahanani kunci kita dumateng gesang kita sehari-hari, sehingga kita tansah saged bertindak lebih baik dan lebih baik lagi, bermanfaat lebih banyak lagi kepada banyak umat, banyak manusia dan banyak sesama makhluk Tuhan. Lajeng tondo ingkang kaping 3 kagem niteni priyantun ingkang sampun kuncinipun mahanani menika biasanipun berani lebih dahulu meminta maaf atas segala sesuatu yang bernilai rasa, apalagi salah atau khilaf. Dia akan memulai meminta maaf lebih dulu sebelum didahului orang lain. Dan secara ikhlas dia juga mau memanfaatkan apapun kesalahan orang lain kepada kita. Dan yang paling penting tidak ada rasa dendam di dalamnya. Nah, ini akan mudah dibuktikan. Jangankan dengan sesama penghayat, dengan orang lain yang tidak jadi penghayat laku wahyu panca gaib, kita harus berani lebih dulu untuk meminta maaf meskipun bukan kita yang salah. Nah, di sini posisi kita berebut salah, bukan berebut benar. Kalau kita berebut salah, nanti akan yang ketemu muncul adalah kebenaran. Tapi kalau kita berebut benar, yang muncul justru kita jadi melakukan kesalahan. Itu kuncinya. Nah, terus caranya pun tondo kangge bukti akan tondo ketiga ini berani berbuat salah itu. Setiap kita seserawungan pasti ada gesekan. Lah, itulah yang dibutuhkan untuk melihat orang itu laku kunci yang tepat atau tidak. Setiap kalimat-kalimat yang diucapkan begitu ada nilai rasa, dia akan lebih dahulu matur, berani untuk meminta maaf lebih dahulu sebelum orang lain bersikap minta maaf. Dan kita pun diminta atau tidak mudah akan memaafkan orang lain dengan ikhlas, tanpa diminta dan tanpa ada dendam. Pramila Patra Sutresna, laku wahyu panca gaib menika memang sesuatu refleksi otomatis. Kalau kita benar-benar sudah ada otomatis tondo-tondo yang akan kuku sampaikan ini akan terkuncor dengan sendirinya tanpa kita rencanakan. Kita lajengaken para sutresna tondo ingkang kaping 50 priyantun yang sudah landes mahanani laku kuncinipun menika estu ora nate duwe krentek dendam, serik, dengki, iri, kongkiren marang pepodo menungso lan pepodo makhluk Gusti. Dieleki nganti kaya ngopo wae marang oleh sapa wae tetep paring ngapura, ora ati, ora serik, ora dengki, ora dendam. Nah, menika tandha ingkang paling estu aurat menika. Nah, biasanya orang yang sampun tingkat menika ingkang tandha sekawan menika sudah klebu kalau tingkatan manusia dalam tataran wahyu panca gaib ini sudah tingkatan sudah di atas satria sejati. Minimal anak priyantun menika sampun klebu putra. Pramila tandha ingkang angka sekawan menika trep sanget kagem menilai solah bawa manungsa ingkang atrap silane sampun di atas rata-rata. Pramila para sutresna,
Monggo kita tetep ngasah panca laku kita inggih punika pangumbahing raga dalam setiap tindak lan tumanduk kita supados napa kualitas mahanani laku kunci kita semakin mencorong kuncarane. Lajeng salajengipun inggih menika tanda-tanda ingkang kaping 5. Priyantun menawi sampun kuncara kuncine sumunar sanget trep mahananipun tansah ngrasa isin lan berdosa. Isin kali dosa nu benten sangat, salah lan dosa nggih benten, salah kalau luput nggih benten. Kalau salah iku isih duwe kretek utawa niat, rencana pangrencana. Nanging lek wis klebu luput iku wis ditindakake. Lah kumpule antara salah kalau luput iku klebune dosa. Dosa iku berarti salah sing paling gede, paling landes. Pramila ingkang wonten ing tanda ingkang angka kelima menika napa mawon ingkang diucapaken priyantun ingkang mahanani kuncinipun tansah trep nyenengake marang liyan, tansah nentremake marang liyan, tansah memandangake marang liyan. Ora nate nglanggar, nglarani utawa ora nate nglambrah ning tatanan gelar apa menen tata gulunge. Cara ngejine kados piye menawi ingkang tanda kaping 5 menika gampil sanget tingali menawi keseharianipun datang keluarga dengan anak, istri, saudara yang lain, terus tetangga kanan kiri, luwih luas malih kerabat lan masyarakat. Kados pundi gampil panjenengan sering dolen 3 dina menawi ketok orang itu kuncaranya luar biasa, kuncinya mahanannya atau tidak kelihatan. Berbudi bawa leksanane menika ukuranipun. Pramila monggo kita lajengaken tanda ingkang kaping 6 inggih menika priyantun ingkang mahanani kuncinipun tansah berusaha berjuang untuk menjadi contoh utawa suri tauladan bagi keluarga, kerabat, masyarakat utawa lingkungan sekitar di tempat kerja dimanapun berada. Pramila ingkang tanda kaping 6 menika priyantun ingkang kuncinipun saking ngucara mahananipun ketingal sanget, dia akan menjadi patokan teladan atau contoh, yaitu jadi kitab suci berjalan. Semua ucapan tindak lan tandukipun tansah nyenengake liyan, nentremake liyan, pepadang kagem liyan. Dan tanda-tanda kaping 6 menika priyantun kados menika tansah ngoreksi ke dalam atau diri sendiri, tidak ngoreksinya keluar. Setelah itu minta temanduk ucapanipun dikoreksi langkung rumiyin saderengipun keluar, sadereng didalaken. Pramila priyantun ingkang tanda kaping 6 menika tansah menjadi kebiasaan ingkang sae, tabiat ingkang sae, lan sehingga menjadi tauladan ingkang sae, dadi cerminan patokan liyan kagem berbuatan bertindak. Pramila gampang sanget madosi tetanda-tanda ingkang nomor 6 kala wau. Lajeng tanda ingkang nomor ke-7 menika dados pundi? Priyantun ingkang kuncara kuncine sampun mahanan menika tansah keparingan kanugrahan ingkang agung. Menapa menika kanugrahan agung menika? Priyantun ingkang kuncine sampun mahanani tansah boten kraos lek pinaringan utawa tinampi kebiasaan atau keahlian khusus secara otomatis. Piyambakan kagungan kanugrahan ingkang agung boten ngrumangsani. Apa kanugrahan agungipun inggih menika mangerteni hal-hal yang di luar jangkauan lumrah. Ada punya kelebihan-kelebihan yang tidak lumrah rata-rata orang. Kaping kaline saged ngobati, ngusadani kahanan apa kemawon yang tidak bisa diatasi secara medis. Dan yang paling pokok ingkang nomor 3 tanda-tandanipun priyantun ingkang sampun mahanan untuk belajar ilmu itu terkadang dengan sangat cepat dan mudah, tanpa harus dia belajar runtut. Bahkan terkadang ujuk-ujuk dia sudah masuk itu ilmunya tanpa dia belajar atau membaca apapun atau berbuat apapun, sudah masuk dengan sendirinya. Nah menika tanda-tanda ingkang bener-bener kanugrahan agung. Panjenengan untuk niteni, duh aku kok duwe kanca mara-mara iki sumunan tambah jingleng ini kok mara-mara iso sembarang kalir, kapan belajare lah. Penyantang ngerti penyenan lampah nopo lah, biasanya mau lampah kunci atau lampu ilmu tarekat, ilmu hakikat yang lain yang juga sama kataran kados wahyu ponco gaib. Pramila para sutresna monggo kita tansah berlomba ngluhuraken
budi kita jujur, sabar, nrimo, tresna welas asih, serta kita ikhlas kanthi ngalah. Pamila monggo kita tuntasaken bahasan ingkang tandha ingkang nomor 8 inggihipun paling akhir. Priyantun ingkang sampun mahanani kuncinipun, kuncaranipun, medal wibawane, disegani, disenengi oleh sapa mawon, jangankan manusia, alam maupun makhluk yang lain itu juga akan bersikap hormat kepada kita kalau kita kuncarannya sudah muncul secara otomatis. Nah, menika kados pun damel deteksi ngejinipun. Damel kalau wau nggih ingkang aturaken kalau wau. Nah, kalau kita biasanya berada di tengah masyarakat, kalau ndak pakaian bagus, ndak klemis, kita sulit akan disegani orang. Nah, biasa orang yang berlaku kunci, yang sudah mahanani, tanpa ngageman yang bagus, perlente dan sebagainya, bahkan ketok kaya wong sederhana, pakaian sederhana, kita mudah disungkani orang. Bukan kita yang minta loh ya, mudah disenangi orang, padahal nggak banyak gunemnya. Nah, itu tanda-tanda orang yang kuncinya sudah mahanani. Inggih menika tanda-tanda ingkang paling akhir utawa nomor 8. Nah, terus tanda-tandane orang tersebut kelihatannya orang nggak punya, ketokane gak sekolah dhuwur, tapi nggih masyarakat kok disegani, disenengi, segala tumindak temanduke. Nah, menika tandane piyantun niku punya kuncara kesatuan sedaya, kesatuan nunggal sucinipun neresep dhateng sedaya rasa jatinipun piyambakipun. Sehingga nyumunar dhateng tumindak lan tandukipun saged dados wibawa, disegani oleh orang, disenangi oleh orang. Pramila para sutresna, mila kita monggo sami-sami sesarengan berlomba untuk apa? Menjadi napa ingkang dipun kegudanganipun Rama panjenengan. Inggih menika saged dados contoh berjalan, kitab suci berjalan. Inggih menika kitab suci ada makna ateges tumindak lan tumanduk kita tansah berbudi bawa laksana, sehingga tansah disenengi orang lain tanpa kita minta, disegani orang lain tanpa kita minta, dan kita sebagai patokan panutan uwong kranten napa kuncara berbudi bawa laksana kita ingkang diraosaken sedaya makhlukipun Gusti, terutama sesami manungsa. Nah, menika tentu dados kanugrahan ingkang langkung agung, nanging kangge anggayuh kalau wau inggih boten gampil. Kranten kita kedah harus berlatih terus, membiasakan diri untuk menjadi yang lebih baik daripada sebelumnya, selalu menjadi lebih baik dalam artosan untuk berbuat baik, bukan lebih baik dalam konotasi yang dalam tanda petik. Patokane nggih namung setunggal nggih menika kita laku wahyu panca gaib sedaya sarana gaib, mulai kunci, asma, paweling, mijil maupun singkir, dengan menggunakan panca laku, jujur, sabar, nrimo, tresna welas asli, ikhlas kanthi ditumindakno ngalah. Menawi kita sampun biasa akan menika dados tabiat, medal kuncarane mahanani kunci kita sumorok ingkang raosaken inggih tiyang lintu mboten kita. Tahu-tahu kita berada dimanapun tansah disenengi uwong, disegani uwong, lan dadi contoh tauladan kalilian. Contoh tauladan karena kita napa saged tentrem-tentremake tansah dadi pepadang, maremake marang liyan. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita sami-sami berlomba gayuh kala wau, mugia kita tansah saged numindakaken sedaya napa ingkang dipun dawuhaken Rama, dan kita saged numindakaken sedaya wahyu panca gaib kanthi temen-temen yang temenan, sehingga akhiripun kita nampi sedaya kawicaksanan lan panguwasan. Kawicaksanan menika artosipun kita bisa menjadi pelaksana, memahami atau menjangkau kebenaran ingkang hakiki, menika kawicaksanan. Lajeng panguwasan menika kita saged menjadi pelaksana kasih dan sayang di muka bumi. Sehingga kalau wicaksana lan panguwasan sudah kita
nampa pinaringanipun saking Gusti, tentu kita saged anyirnakake tumindak ingkang luput, sehingga gesang kita saged dados suri tauladan, kuncara mahanani kunci kita, kuncara suci kita medal nyumunar nentremake liyan pepadangipun liyan. Para sutresna ingkang minulya, kuku wastani bahasan ing edisi 036 menika sampun cekap. Mugi kita saged anyaring sedaya ingkang kita bahas awal akhir saged netosaken manfaat miguna lan mahanan dumateng gesang kita sakeluarga wonten ing alam donya. Kirang langkunge kula nyuwun gunging pangaksami lan matur nuwun sanget wigatosipun. Sugeng pepanggihan malih ing edisi 037 saklajengipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, rahayu.